Beberapa hari iki garapane warnane iki padha, soal iki nggarap seragam. Assalamualaikum, halo Kang Mas Mbakyu. Iki mau nang omah ngrampungi garapan sing tak gawa wingi sore. Lha iki wis rampung arep tak treke nang ngone Bubos. Perjalanan nang omahe Bubos melewati sawah-sawah iki dengan berjalan kaki wae. Nang daerahku lagi usum padha ulur gabah, guys. Nang daerahmu usum apa iki? Lho, bakul sayur kae ya wis teko kene, mesisan sing blonjo wae lah. Lah iki tak kira garapanku kemau wis terakhir lah, tiba iki aku jek dumani siji garapan iki mau. Sebagian sing akeh kemo sing garap ponakanku, soalnya kono nek garapi garapane cuwep. Sing garap iki mau bareng-bareng ning omahe Bubos, dadi rame ngono. Lah iki wis sore, kira-kira jam 3, garapane ya urung rampung jane. Ya wis iki mulih dhisik, iki mau njawane iki arepe nyapu tok. Lah tapi iki ndelok koyo ngene iki ya tangane iki gatel. Wis kudu ngresiki suket nang kene iki yoan. Padahal kapan hari iki ya lagi wae tak cabuti, tapi ya wis tukul meneh. Lah iki gur tak pilih sukete tok, soalnya iki nek bayeme, tapi ya sebagian bayeme wis tak cabut yoan. Tak sisain beberapa tok iki rambanan nek pengen jangan bayem. Wes mari ngono iki disapu-sapu wae. Yo asline iki mau awali yo ora sapu-sapu, tapi malah rono-rono sing dicandak. Lah mesisan olehe nyapu, soalnya yen wis duwe garapan payetan ngono iki jarang nyapu aku iki. Paling bagian jero omah tok sing bendina disapu. Tapi yang duwe garapan payetan ngono kuwi, bagian jaba ngene iki arang kecandak. Lah iki pumpung gelem malah kabeh-kabehane diresiki. Iki malah mesisan ngresiki tunas gedang. Lah iki tak babati kabeh mergo iki asline yo arep dimatikan ngono lho. Lah iki biyen olehe nanduri iki pas omah iki urung dadi. Gandeng bangunane ya wis dadi, kayak iki ya ning samping omah pas. Rencanane iki arep diilangi kabeh wae. Tapi gedeng yen wis dadi ngene iki angel babat-babatane iki. Kudu diilangi sak bonggol-bonggole, soalnya engko yen bonggole isih mesti bakal tukul tunase koyo ngene iki maneh. Dadi lak babat gedang iki kudu sak bonggol-bonggole resik tenan. Tapi iki durung iso ngresiki sak bonggol-bonggole, soalnya iki sing ngenteni beberapa pohon pisang iki sing isih berbuah iki lho. Eman yen arep dibabat saiki, soalnya iki enek beberapa pohon sing wis berbuah. Wis sabar wae ditunggu sampai panen. Lah ya isih enek 2 pohon sing urung berbuah. Paling kok ngenteni kuwi mari ngono terus dibabat kabeh. Video niki tak sambung bengi. Lah lagi bengi-bengi ya malah pengen sing kecut-kecut ngene iki lho. Mau awani diwehi pelem karo tonggoku. Jane cocok tenan iki dienggo rujakan lah, tapi ora enek koncone lho buah iki mau. Lagian ya wegah arepe gawe sambel lotes. Ya wis akhire makame nggo uyah wae wis enak. Alah bocah siji iki duwe proyek anyar. Gore enek-enek wae sing dicandak. Lah dipikir iki dolanan, padahal iki dagangane ayah lho. Lagi malah rekake dienggo ngeson bareng itu njowo-njowo men kaya ngono kuwi. Wis jan gur enek-enek we pokoke bocah iki. Ala wis sembuh sing penting bocah iki mau meneng. Ya wis sik, matur suwun sing wis nonton videoku sampai rampung. Wassalamualaikum, sampai jumpa.